Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, kula Etan Menham Suyanto. Kula Naila Wada Fauzia saking kelompok Gangsal. Iko ing mriki badhe maos artikel saka kelompok kita. Tema SMA Kale Lamongan. SMA Negeri Kale Lamongan iku salah siji sekolah menengah atas negeri ing Provinsi Jawa Timur, Indonesia. Padha karo SMA umume kang ana ing Indonesia, periode pendidikan ing SMA Kale Lamongan ditempuh 3 tahun sekolah, wiwit saka kelas 10 nganti kelas 11. Panggonan SMA Kale Lamongan dan Jalan Veteran Nomor Setunggal Lamongan, Banjarmendalan, Kecamatan Lamongan, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur. Kode pos 622 Sinau ing SMA Kale Lamongan didinakake sedina muput. Ing seminggu sinau didinakake 5 dina. SMA Negeri Kale Lamongan migunakake kurikulum anyar yaiku kurikulum Merdeka Belajar. Kurikulum iki digunakan kanggo kelas 10. Kurikulum kanggo kelas 10 iki ora ana jurusan, nanging mengko kelas 11 ana jurusan. Kurikulum Merdeka minangka kurikulum kanthi macam-macam pembelajaran intrakurikuler. Sinau bakal maksimal supaya siswa duwe waktu cukup kanggo jelajah konsep lan nguatake kompetensi. SMA Negeri Kale Lamongan mujudake salah sawijining sekolah kang diminati kabeh masyarakat Lamongan. Mergo akeh fasilitase. Meniki fasilitas yang diduweni SMA Negeri Kale Lamongan kangge nyengkuyung kegiatan sinaon pasinaon. Fasilitas kasebut yaiku gedung kang cacahe 3.1, ruang kelas ber-AC, dilengkapi komputer, sound system, lan LCD, masjid, pustaka, lab biologi, lab fisika, lab kimia, lab komputer, lab basa, koperasi, kantin, panggonan parkir, lapangan upacara. Ing saben sekolah mesti ana kegiatan ekstrakurikuler. Kegiatan ekstrakurikuler inggih menika kegiatan tambahan ingkang dipun tindakaken ing sanjabaning luar jam sekolah. Lan ingkang dipun tindakaken wonten ing sekolahan utawi ing jaba sekolah. Kanthi ekstrakurikuler iki, para siswa bisa nglatih lan ngembangake potensine. Ing SMA Kale Lamongan enten 24 ekstrakurikuler, yaiku FPI, Abada, Metil, PMR, Pramuka, Brada, PKS, K3, RC, Pala, Koperasi, Futsal, Basket, Voli, BSS, HSS, Band, Jamfis, Teater, Tari, Cakranida, Fix IT, lan Lingkungan sekolah minangka salah satunggaling papan utawa wahana ingkang asring dipunginakaken minangka media pasinaon wonten ing proses pamulangan. Karesikan lingkungan sekolah menika kathah paedahipun. Inggih menika saged nuwuhaken semangat siswa kangge sinau, dados sekolah ingkang unggul lan dados cerminan sekolah sanesipun. Wonten kebun lingkungan sing asri, lingkungan sing resik lan jembar, lan gazebo ingkang saged digunakake kangge kumpul lan sinau bareng. Kanthi mangkono, Semada Lamongan wis diakoni sekolah adiwiyata mandiri. Uri sekolah iki ana parkiran kangge siswa-siswi Semada Lamongan. Uga ana kantin sing dodolan macam-macam panganan. Ora mung kantin, koperasi Semada uga nyediakake macam-macam panganan. Sekolah iki uga nyediakake asrama kangge siswa-siswi sing omahe adoh saka sekolah. kanthi mangkono pantes yen sekolah ing Kabupaten Lamongan dadi sekolah ramah lingkungan kaya ing SMA Kale Lamongan. Supados kegiatan pamulangan langkung trep nyenengake lan nuwake siswa ingkang langkung peduli kalian lingkungan. Amargi lingkungan iku raket banget karo urip kita. Cekap semanten saking kelompok kita. Nami wonten kesempatan kita nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.